Nek lali janjine, Pak. Oh nggih, Oh, siap. nggih, siap. Nggih, Pak Ngadino siap. Nggih, nggih. Adino. Mesine duet kali Mbok Ganden. Nggih, Nah, nggih. nggih, enggak. Lah nggih kersane kono milih sapa? Hah? Aja sing penting aja milih bose lho. Pripun? Tenan. Jenengan pengen duet karo sapa? Pilih jenengan kok. Oh iya. Kita kae gawan kok ya. Iya rek kae gawan. Ah iya, sing wis kulino setelane. Alah nggih nembe bengi niki kok. Oh. Monggo dipun aturaken Monggo, ya. Mas. Lali janjine. Dados.